Panas, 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 panas. Panas, panas. Wah, waduh, ora kuat. Dene ngantos kula mesu budi nyiksa raga. Menika magepokan lan kapribaden kula dene. Iji bab apa kan iki? Jeneng menungso menika rak kepengin gayuh cundakaning kawiryawan. Kula kepengin mundhak derajat minggah ing pangkat gesang ingkang mulya prasasat mubra-mubru blabur madu. Jalaran menapa? Kepiye kan iki? Kepiye? Wiwit kula magangan ngantos sakmenika. Urip kula nggih ngeten menika terus. Kan iki saben dina dadi juru kongkonan. Kalamun diperintah perang kula manggone teng arep dhewe, yen kena tombak lan mimis mesti kula kena dhisik. Senopati Kandhiri. Kula dinayuti. Sekabehing gegayuhan bakal kelakon. Panjenengan menika sami lan kula. Senajan to caket lan Sang Prabu Sri Paduka Maharaja. Panjenengan menungso, kula nggih menungso. Ngerti nak kowe menungso. Panjenengan mangan sego tempe paribasane, mangan sambel, kula nggih padha. Kok lajeng panjenengan pangandikan sekabehing panjangga kula bakal kasembadan. Niki jeneng rak aing sanget to, Dik. Senopati Kandhiri. Ije. Apa to sebabe kok ak ngandhaki yen to bakal kelakon? Sebabe napa? Tangan. Beloh. Ampun ngendika gampil. Menika boten perkawis enteng cilik. Ning menika perkawis amrat sarta ageng. Krana magepokan kapribaden kula lan panggesangan kula ing tembe wingkingipun. Kandhiri. Iki Kabeh bakal kelakon sekabehing panjangan. Ning kabeh ya uga ana syarat. kula ngertos. Samu barang gegayuhan menika kedah mawi sarana. Mila menika ngantos kula mesu budi kula pados misi ing Jawata. Mugi-mugi
saged bikak dhateng manah kula. Ing mangkenipun menapa ingkang kula sejo saged kasembatan ciptaning manah kula. Kandi Miring. Nggih. Ya perkara iki lho. Pancen aku kepengin mbakaki kawanku. Badhe walokolan kula. Lajeng sambetipun menapa kalih kula to? Wonten kowe bisa sabiyantu kelawan aku. Ing mengkone uripmu bakal enak lan kepenak. Pangkat lan derajatmu uga bakal munggah. Nek perkara sabiyantu niku mun dadi kewajiban kula. Mergo kula senopati Pejajaran. Panjenengan keparak ginarwa dening Sang Prabu Sri Paduka Maharaja. Nyuwun menawa kemawon waton kula saged jagat wonten kula badhe budidaya tenan. Kandi Miring. Kula Mergo wektu dina iki atiku serik. Atiku gelo. perkawis napa? Lho. Lawan garwa Prameswari Arum Sinta. Aku ngerti. Yen to aku timbang sindembang siladan mula atiku lara. Lan Perkawisipun kalih Denayu Arum Sinta. Dene menapa wonten kedadosan ingkang kados ngaten lajeng Sang Prabu Sri Paduka Maharaja dos Bang sindembang siladan. kok saged Yen to Arum Sinta timbang sinto aku timbang siladan mula atiku gelo. Angge senajan kados pundi panjenengan menika garwanipun ratu. Badhe menapa mengkang mawon saged kasembatan. Yen pancen garwa ratu. Nggih. Disaiki aku rasudi. Lho. Lah kok ora sudi? Apa? Sang Paduka Maharaja yuswane ya wis anengai, wis tuwa. Arep ngopo? Dados panjenengan nilaraken Pejajaran. Bener. Ning angen-angenku. Angen-angen iku. Aku mung kepengin mamat-mateni kawan Sang Paduka Maharaja. Mateni Ratu Pejajaran Sri Paduka Maharaja. Boten gampang. Jeneng ratu menika mesti kasinung adi sekti. Mesti kasinung kabegjan. Ing atasipun panjenengan apa wani. Lho kok kepengin ngrenah dening Sang Prabu Sri Paduka Maharaja. Nek wis tok kandhake. Pangkat derajat gegayuhan pancen mau pangorbanan. Nggih leres. Yen kowe gelem sabiyantu lawan aku. Ing mengen ngrubuhke ing Pejajaran, sawiji ngrubuhke Pejajaran, ya to. Kowe lan aku mengko dadi pengayuman ing Pejajaran. Aku dadi bojomu. Piye? Aku dadi bojomu, kowe dadi pengayuman ana ing Pejajaran. Lak wis ora dadi juru komponan. Kowe mengenake Sampeyan dadi bojone kula. iya. Sampeyan niku Rasane ngono Kandi Miring. gojek sampeyan niku. Lho aku kira gojek. Aku wis rondo tak kandhani. Aku wis ra seneng karo Sang Paduka Maharaja. Dadi sampeyan wis rondo. Iya. Gojek sampeyan niku. Rasa ngono Kandi Miring. Ora rasa ngono. Niki tenan apa mboten sampeyan? Iya. Ya padha-padha milih. Timbang milih Sang Paduka dak arep milih kowe. Nuwun sewu lho. Kawingane bagus. Sampun ngaten lah. Pangkat kula niku cendhek. Kula namung senopati. Nek ditimbang kalih ratu bumi langit denan. Ning aja kaya mangkono. Aku bakal budidaya kelawan kowe. Tur melih nek perkara kekuatan kasekten kula kalah. Kula nyekel bedil mawon kulino mleset. Kok malah guyu sampean. Lho kuwi senopati nyekel bedil kok mleset. Angge kala mangsane mleset, kala mangsane titis. Mergo nek wayah mleset, kula niku rak weteng kula ngelih. Nek weteng ngarep titis kula. Oh ngono. Kandi Miring. Nggih. Perkara iki kudu budidaya. Budidaya. Lho kurang apa nih? Mengko aku sing bakal sambiyantu lawan kowe. Dadi garwaku. Dhe bojo ayu ra ketang wis rondo. Mengko ngrubuhke Pejajaran kowe ndene pangkat lan derajat. Dadi pengayuman ana ing Pejajaran. Kurang apane? Kowe ratune aku garwa Prameswari cocok ta ora? Kok ya gathuk. Lho. Apa senopati mung dadi rentahan. Nek kowe gelem dadi pengayuman rak ngereh.
Dadi ratu rasa dicoblos dadi dhewe. Lho. Dadi-dadine dhewe. Tak kesel barang dhewe. Piye? Ning estu napa? Aja sawang randane Kandi Wiring. Nek perkara niku mboten kula semelan. Ning niki tenanan apa gojek ngoten? Iki tenanan Kandi Wiring. Waton kowe gelem tresnani kawan aku dadi bojoku, mengko mbok didaya. Mesti bakal bisa dadi ratu ing Pejajaran. Wajane nek dipikir nggih tekor. Kok tekor? Lho nggih to. Lho kok iso? Lho kula niku Senopati Muda Taruna isih Joko. Entuk rondo. Iki tekor. Tekor jakamu. Lho nggih ha. Kok emang jakane kula. Iya rasa ngono kan Rasa Wiring. ngono. Lho sawangan najan aku wis rondo. Kok ngarep? Kok iringan? Apa meneh kok mburi jejos tak kan? Ora ana sing buak. Lho, Dicara pawaan telo kampung. kepiye? Telo kampung niku digodhog ya enak. Terus Digoreng ya nyampleng. Didang ya jos. Digawe tape ya enak. lho malah jos. Wah, anjen tenan. Lho. Bodi ngene iki golekane angel kan Wiring. Entuk wong wedok ayu Nah. dadi ratu Nah. ora direhke ning ngerehke. Piye? Arek merentah tok. Kowe rono cah. Turu ilir-ilir kemulan duwe. Kemulan dhuwit karo sanding bojo ayu. Estu. Tenan. Aku ora wis kono ing ngarepmu. Aku ora bakal mlenjani janji. Nek pancen panjenengan mboten mlenjani janji lan sulaya. Kula sagu. Hah? Kula sagu. Tak sagu ikan di Nggih sagah. Cocok. Aduh. Lamun cocok ton. Ning apa ya mung sagu ngono tok. Lah terus buktine napa? Lho. Carane pripun? Lho kok dadak takok bukti carane. Lho kula niku dereng ngerti, dereng mudheng jan. Iya. Ora dicekake. Tenane, Bro. Estu lho. Kandi Wiring. Yen aku pengen pasrah jiwaku saute kawan kowe. Lho kudune ra ya piye carane? Dijajal apa piye wah kok bodho tenan anjen. Lho kula niku isih Ora bodho. iso Joko asli. Ketoke kula niku gedhe nek perkara niku isih bodho. Iya. Gedene gombong kula. Lha kok piye? Gede gombong. Sampe cekel katene ngredeg terus kula. Mosok Kandi Wiring sing dicoba tak cekele. Oh iya. Lho, malah sotratapan. Ampun mengisor-mengisor sampeyan kok malah tekan dindi. Aku kang ketamanmu iya. Iki sing tak teni. Iki sing sampeyan karep. Marang sinar tirak cinta. Ora nyono bagus. Aku wis kok ora sini. Cetonangan biar
Aja dadi atimu yen aku nunggak kromolan. Ora apa-apa kan Wis iki. dadi prajanjen. Iya. Aku gelem apa wae waton sinanding lan kowe. Yen kelakon omah-omah. Aku guru lakimu, aku kudu tok ajen. Perkara kuwi aja kuwatir kan iki. Oh iya. Aja semelangati. Terus saiki carane piye? Lho. Kan iki perkara iki ora gampang. Oh iya. Pejajaran. Nek kowe mung karo aku, wong loro. Papat karo ayang-ayang. Iya ya. Iki nek ngruntuhke pejajaran angel diraksa. Ning carane kan dimire. Carane piye? Aku lan kowe ayo padha tumuju ana ing Gunung Cerme. Gunung Cerme? Iya. Kowe disimpenan ning Gunung Cerme? Oh iya. Aja kleru tampa. Lah terus ning Gunung Cerme lah opo? Ning ngarsane Bapa Wasipatma, kae guruku, kae minangka wong tuaku, jaluk iku pratikra piye carane ben rada enteng, jaluk kekuatan. Ampuh ta ora? Lho, guruku tuwa. Angger wong tuwa mesti ampuh tak kandhani. Kowe aja mung guyu-guyu tok. Omong sing tenanan. Lho apa kurang tenanane iki? Aku gegek kowe mung sulaya. Tembungmu ora kena digugu lan ditiru. Kan dipire? Ana apa? Candrane wong wadon ngene iki ra bakal sulaya. Ya wis. Nek pancen gurumu sing jenenge Wasipatma, Gunung Cerme. Iya. Kowe bisa ngrigenke aku lan kowe rubuhke pejajaran. Aku gelem, nek janji. Janji apa? Wiwit saka kene tekan Gunung Cerme adoh. Nek nganti kowe nglirik karo wong lanang sak liyane. Tak colok matamu. Guyu terus. Guyu melik, guyu terus. Mangkel ae. Lho, wong aku sing guyu kok kowe sing mangkel kan. Guyu ki sing wibawa. Piye carane? Kowe ra guyu patok kuwi jenenge. Lho nglirike wae kok ora entuk. Lho iya janjine lho. Nek kowe nglirik aku sujon. Padha wae yen ngono. Padha piye? Mlaku jejer kawan aku. Yen ana bocah sing luwih ayu iki gimana tuh? Aku kowe nglirik tak culek grip. Aja kuwatir. Aja meneh kok nglirik. Aja meneh nyawa. Nglirik wae ora butuh. Tenan? Iya. Sumpah? Sumpah. Sekseni danyang kene. Disekseni danyah keben. Terono. Wedok badannya. Datang nganggo etok-etok. Mana nek danyah keben mati dak masih lawa ngamuk wae. Ayo. Ayo. Ayo to. Ayo toh. Ayo. Saya ini tak kedek. Kencang. Coba aku kepengin
iku pesan mereka. Jane ana apa? Telanipun baktos kula rumangsa nelongso. Wiwit kula alit ngantos sakiring dewasa. Kula tansah cumodhok wonten ing Gunung Tangkuban Prabu. Kula boten ngertos jembaring donya iki ngangka kalih. Atos kula menika kepengin ngertos sinten to telanipun tiyang sepuh kula. aku bapakmu. Sanes. Mergo wit ponang bayi tak lecek. Kowe ora wasa gegemaning tanganku. Pamuntamu aku kan bisa ngarih-arih hatimu. Cetha bapa Laramu kok larane bapak. cetha menawi bapa durung jerak kalih dinten ing kepungkur kula ngimpi pinanggih tiyang jaler setunggal pawestri setunggal piyambakipun ngaras rambut kula mesem dateng kula sareng kula prapati ical rumaos tandha pitaken batos kula. Wong turu kuwi anu wong ngimpi kembangi wong turu. Boten Jadi pangimen itu aja digagas. cetha menik iban kula wonten sabung rapete kalian kula mila. Monggo bapa kersa walaka dhateng kula. Sinten tenane tiyang sepuh kula? Saben-saben dina kowe mung mojoke karo kowe. Biyen kowe isih cilik, saben jolo atimu kowe muntah atimu. Kowe tak are-are tak sesulit gedang saulan. Mendo mari nggonmu mojoke karo kowe. Ning bareng iki wis dewasa. Ya, aku bakal blok ning janji. Bapa kersa bloko. Lajeng kula kedah janji menapa? Janji aja nganti lumantono. Aja nganti kuwe gelo. Ikhlas lahir lan batin. Kedadian seberantakan iki kan. Menawi bapa kersa bloko dhateng kula nggih. Kowe ora mlethek saka watu kayu kang gedhe ora. Kowe dikandhut wanita sangang sasi 10 dina. Kowe diukir priyayi kakuk. Ngene lho dongenge. Sri Paduka. Ya. Krungu-krungu sampeyan pados. Wonten. Pancen aku kepengin wulan kuwi. Pamrih kuwi kepengin jak ora rukunan. Pasir Batang kudu manunggal ana ing jajaran. Iki pamrih. Apa sebabe Pasir Batang kudu manunggal ing pajajaran? Mulya padha mulya. Penguasa padha penguasa. Sejatine yen pengen mulya ora perlu Pasir Batang manunggal marang pajajaran. Pancen Pasir Batang yo ben pasir pejajaran uga ben pejajaran. Nanging sing baku saben pendak taun sepisan kowe kudu asok lupa wetu di pejajaran. Awet apa? Pasir Batang kalah kabah perintah paling pejajaran. Ojo duwe karep sing dhuwur banget. Hati-hati. Pajajaran wis mulya, tatanan sing wis becik. Nganti sak encating nyawa. Kaya ngono. Pasir Batang ora bakal manunggalan kowe. Serap aja. Nek pancen Pasir Batang kok kukui.
Ayo. Kowe tanggon aku. Kowe apa? Aku ngerti. Konan gampang bayu kalau kita
anakku. Kula saged kula pasrah mawon. Bapak kula terus mboten bersama. Nek kowe buka, anakmu kudu mati sowan. Nggih. Aku isih luas lah. Laten ulang. Boten. Boten kula. Loh, Suryawan. Apa kan? Kula boten sudi dados garwa panjenengan. Aku ora prama dadi garwamu. Loh, kanthi prama aku dadi garwamu aku boten. Suryawati. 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 Kowe putu tak campur barengan penjajahan. Nang aku kali ini kurang jambang banyu. Iki turunmu. Lan turuning Surya Praja. Iki mengkono wis dewasa. Ibarat tunggang capil waduh. Bakal ngatli karo penjajahan. Sing ora pateni. Sopo? Wani sapa buri? Yo. Ora apa. Senajan toponan jabal bajak kawa mlayu. Nang sing baku pasir batang saiki tak kuasani. Ana ngastaku. Wah, tak go balik. Ora tak kurangi nggonku cerita kekandhan karo tenane kowe anake pangarsa ing Kabupaten Pasir Batu. Dene Sudarmamu jenenge Surya Prati. Kenging menapa lalapan kula iki kados mekaten kok Balik aku. Urip kuwi ribet. Ribet kuwi lelaku. Yen kowe gelem urip kudu wadah lelaku. Laku jantrane manusa dicoba karo sing kuwasa. Kowe kuat apa ora payoban iki? Nanging pacoban menika kesaneten. Kenging menapa kula kedah bisa kelenteng sepuh. Abot enteng sing nglakoni uga manusa. Cik. Matur mbah nuwun panjenengan sampun bloko lan paring ngertos sinten tenaning Sudarma. Napa? Ngemuti pituturipun panjenengan dumateng kula. Wit dilairake wujud lanang. Anak lanang kuwi kudu bisa mikul dhuwur mendem jero kelawan wong tuwa. Gandeng lelampan menika wonten sambetaken kalian kula. Mila bapak, kula nyuwunilah panjenengan. Kula larak ingkang bejakan. Dene menapa panjenengan kang dateng laku kula? Tak regani parenan. Ning kono wani tanpa petung. Wong tumindak sing tanpa petung pindhane wong Kendal. Gel, balik aku. Arep kowe njolo atimu. Arep kowe maskul. Kedadan iki aku kaya ana tetebune. Nek tatune raga bisa digoleki tombo. Ning nek tatune ati digawa nganti mati. Ning bisa kala mosok kae dapur kok capak. Yen kowe kepengin tangkep Jojo lantaran bau karo Sang Prabu
Sri Baginda Maharaja ing Pajajaran ngipi sajroning melek cepak wurunge nanging kalih lakone jalan opo kowe badan sapa kowe badan sapala arep ketemu karo Sang Prabu Sri Baginda Maharaja ing Pajajaran durung ketemu wae kowe kesrimpung barisaning prajurite yen ngaten bapa ngasih dateng kula ora lajeng ginanipun menapa kula olah bela ngrobok kula sampun panjenengan welet ilmu aji sekti kula kuwo ngadepi tentang Pajajaran nggonku peparing aji sekti karo kowe ora kena kanggo murka ning kanggo tetulung pawongan sing butuhke pitulungan jalan opo tulodo bapa sing tulungi kowe aku rame ing gawe sepi ing pabrik nggonku tetulung karo kowe aku ora pamrih apa-apa aku ora kepen kok sembulih apa budaya aku memang punang Bali sing urung ngerti dosa arep disekolahnya tak slametke menawi kedadosan kados mekaten kok Boten sisari kala semanten panjenengan lamataken dhateng kula kersanipun kula mati wiwit pulang jambang bayi Bapak tulung tinulung wajibe manungsa urip yen ana manungsa urip ora gelem wong sing lagi nandhang bebaya ateges manungsa kae ora duweni rasa kamanusiaan bakal pisan panca ndri aku jangkep le aku duweni kedok menapa Bapak ngiman kali jantan Pajajaran ora aku ngiman karo kowe seponang bayabang beranang tak opani dewasamu dadi satria kang utama aja dadi satria kang nista pamrihku mongko paring ana teken wong lagi nandhang kelunyon paring ana warih wong sing lagi salit gondange paring ana capek wong lagi nandhang kepanasan utawa kudane ning ngelmuku ora kena dijolke bondo-bondo aja aku wis janji karo kowe aku gelem mblokake kula ngertos lakon seskawuri sudarmamu nanging aja njolo atimu kowe aja nyumantana kula ngertos panjenengan iman dateng kula boten kepengin kecalan kula lho iya sik kula kowe gantilane nyawa oh makasih mugi-mugi Gusti ing umur ben dumadi tansah paring yuswa ing linangtung kali panjenengan mugi-mugi petapan tangkuban prau saya ngrembaka kathah murid-muridipun nanging batos kula sutek kalih pejalan kowe iki tak balang kembang ning piwalesmu aku karo wadah ya Pak gelo iki tiba ing mburi wis wiyah aku wis ngunek-ngunekke aku malah kapal wis ngecohi pasuryanku tak trimo kanthi lega legawane atiku pilih balekke nandur munduh kowe aja gampang nandur kuwi kang ala kanthi siniram banyu lali marang di pawongan nandur duraka kanthi siniram banyu lali kowe bakal munduh kowe karo arep ana lakon napa maneh angeran tak urungke kono ben merjaya Sang Prabu ing Pajajaran
disangkan paraning tegamu tanpa sedawa kowe kedumu-dumu ing Gunung Cerme sapa jenengmu Sederipun nyuwun pangapunten menawi kula kirang tata trapsira pantun mingkah ing Gunung Cerme tanpa sedawa dipun waduhaken kula maneh anggeran kowe bocah saka ngendi nang kula sanganipun Gunung Cerme karepmu opo kula kepengin swita kepengin dados siswa panjenengan kekayon kula kepengin dados tiyang sekti yen ngono nggonku madhep pagur ing Gunung Cerme aku pancen butuhake bocah nemuman sing akeh cacah jaruk aku kepengin rubuhake ing kraton Pajajaran yen tatuning raga kuwi gampang entuk topo ning yen tatuning rasa mayang-mayang tetep tak gawa bali ing alam kula mulai nanging maneh kowe manis suwe Gunung Cerme kuwi abot pitukon napa kemawon kula sagah nanging nuwun sewu ing ajeng panjenengan ngendika nglempakaken sedaya para siswa wonten ing Gunung Cerme kepengin ngrebahaken wontenipun Pajajaran dasaripun menapa dasare atiku pingget ora bisa ditambah apa wae mula aku mlek bocah sing kudu dadi wong sakti kowe kudu nekat mati kowe kudu wani lara wewengkon ing kraton Pajajaran ora hidup kate wong sing sembahyang kudu wani nungkak kudu wani ngobong masjid kowe kudu wani ngobong langgar yen Ratu Pajajaran ngerti gen metu saka ing kraton Pajajaran supaya kowe kudu juing kuandaring paduka Maharaja menawi gegayuhan panjenengan kados mekaten kula ugi sarujuk yen ngaten menapa dalah sak menika kula dipun tampi dados siswa panjenengan kowe tak tombo kanthi tanganku sakarone ya pelingku aja nganti lali kowe kudu kendel kowe kudu wani mati wani mentolo ring ora ya sih kita sih wiwit kuwi bayi nganti nganti dewasa kuwi urip ana ing Gunung Cerme kuwi tak ulek ing bab aji santi ngujo marang kadurakan saiki kepiye undang-undangane nggih perkawis undang-undanganipun ampun kuatos lan sumelang sedaya pangandika panjenengan
kan wejangan men sampun kula tindakaken. Apa wae? Kowe aja nganti kok ora seneng karo wong lanang. Mesti kudu seneng karo mun kula lampahi, Bapak. Oh, ngono mae. Narasoma. Kok narasoma? Sinten menika? Sopo aku kok rada lali. Panjenengan dereng Sesuatu yang tremikiwi ora mung trimo ewon ning yutaan. Bapak, pun tepungki. Menika senopati Kandi Miring saking Pejajaran. Senopati Kandi Miring. Kowe kok bareng karo aku wedok nyang Gunung Sremil? Apa karepmu? Kula anut Tiraksinta. Aja mung anut. Yen cilaka rak wong loro bareng-bareng. Tegese kula kepengin tambah ngelmu. Lah, Kula njaluk ilmu. dadi wong jadul. Ilmu kuwi pirang-pirang nganti lali ilmuku. Apa kuwi njaluk ilmu genggam asmara? Wah. Apa njaluk ilmu lembu sekilan? Blabak pengantolan? Kuwi apa? Nek janji lho. Sakir kuwi dadi wong sakti. Kuwi kudu mentolong rusak wong ing Pejajaran. Apa? Rene kula tresno lan Tiraksinta. Pancen kula menika senopati Pejajaran. Ning bareng kula niku kepanggilan Tiraksinta. Tiraksinta loro ati merga digawe Sri Paduka Maharaja. Kula kepengin nambani atine Tiraksinta sing lara. Pancen sengaja kula kepengin ngrubuhke Pejajaran. Leres, Bapak. Kula kepengin Pejajaran berubah. Kula njaluk ngelmu Bapak. Nak ngono cocok kali sok. Kuwi mengko bakal kuwi tak ulek dadi wong sing sekti bebasan, diplatok melorot, dipedhel pecicil, ditumbak lagak-lagak, nak tungi bantal ngorok. Kok malah gojek, Bapak? Lho niki tenanan. Kersane Kandi Miring niki dadi wong sekti. Sewu. Dadi wong jaduk. Kula nyuwun ngelmu. Nggih. Nyuwun ngelmu. Sing iso ngilang. Duh, marani kuwi. Kuwi tak ulek ilmu sing ora iso mati. Estu. Gak enten, Bapak. Jenenge ilmu Birawatantra. Napa enten? Duh, Birawatantra kuwi kudu bisa nglakoni antara Mamnya Matsa Madya lan Madra. Wangel men. Do kabeh. Tembunge niku wangel. Mamnya Matsa Madya lan Madra. Sing tegese Ngeten niku upama keliru ora ana dorok. lho kuwi bisa tak kowe. Nggih. Heh? Nggih. Hah? Niku tegese pripun? Tegese kowe kudu nglakoni mangan. Mangan. Niki mun gaweane wong urip kudu mangan. Mesti mon Ning dipangan. Lah napa sing dipangan? Sing dipangan kudu daginge manungsa. Syukur bagi. Nak ora rasane daginge wong wedok enak ra umum. Sagah. Hah? Udane ngombe. Ngombe. Bendina kula ngombe. Apa? Ngombe banyu. Sing tak karepe ngombe kuwi getih manungsa. Manteni wong. Main. Matur. Bendina kula main. Medok. Nak kowe ngakoni ngono le. Mulai kete ora dijabut nyawamu. Molo kan. Estu. Ora dijabut nyawamu. Nun sewu. Lho sedaya mboten napa-napa. Lho barang nak medok. Lho najane kon medok lho kula dak ora uman. Tegese medok ki mung karo kowe tok. Kejaba nek kepepet. Wah, Piye? Piye? ora Piye? ora.
Guyon. Apa Kowe. tak. Pancen yang gur sembilan wedok tak ojo. Wong lanang kudu duwe bojo luwih saka 7. Mateni wong. Wong wedok kudu wani wayo. Wadalah. Wong lanang duwe bojo luwih saka 7. Iya. Kuwi nek cair nek mlecok iso. Ning 7 kuwi aja wong wedok sing perawan. Lah terus Sing duwe bojo. Enak-enake perawan. Kuwi enak wong sing duwe bojo ta. Saged kandhang. Mungkin enak perawan. Prayo ngono. Perawan kudu golek lanang sing duwe bojo. Enak-enake Joko. Kuwi enak lanang sing duwe bojo. Krungu kowe. aja ngono ae. Ana Jokoku. Aku torok. Oh, enak sing duwe bojo, isih enak. Sing wis tau duwe bojo aja golek perawan kowe Kandi Miring. Ya, ngono kok rembug terus. Wong saniki carane pripun? Carane Kula iso ngrubuhke Pejajaran. kok sik. Tak tepung sik. Ku tambah kanca. Yo, Sinten? yo. Nggo kekuatan iki ngono. Bakal tak tepung siswa ana. Ya. Ora. Murid sampean. Murid ing Gunung Ceremai. Manek angkrang. Padha wae aku ya murid anyar ning Gunung Ceremai. Kak Bungkus. Senopati Kandi Miring kang dipitaya ing Pejajaran. Pejajaran. Woi, pangeran. Apa katamu? Kowe nyempalan karo Sing kuwi kene atiku. Aku ben mateni wong Pejajaran. Apa? Lho, kok malah loyo, Bob? Wong tua mbok plang tolak telep. Mboten panjenengan ana kelothokane menungso. Sabar. Sabar piye? Sik. Ana rembug bareng-bareng dirembug. Kowe tak srawungke karo bocahku. Wonten niku murid sampean ora sopan. Kowe yo ngono ora sopan. Den menapa pejajaran lepetaken dhateng kula? Iki ana piye saka negara Pejajaran. Wis sesuai anyar. Boyo sing sopan to. Are ngertos. Kula ngantos mahasiswa wonten Gunung Ceremai kepengin dados yang sekti. Tenanipun kula kepengin bales patinipun yang sepuh kula krana diklenah dening tengah Pejajaran. Mila sumpah batos kula. Dateng pundi kemawon kula pinanggih tiyang Pejajaran kedah kula paten. Panjenengan guru boten kenging dipun tilu lan dikuku. Ing ajeng jenengan kandha badhe ngrebahaken Pejajaran. Ning panjenengan nampa wong saking Pejajaran. Ngoten ku guru cap napa? Bapak, kula teri pangandikan wong mendelke mawon. Sak menika kula kertos. Yen ngaten panjenengan guru-guru sing lamis ora kena dipercaya. Nyatane wong Pejajaran sampean tampa mahasiswa ing Gunung Ceremai. Sampeyan rungok. Aja meneh kok murid sampeyan. Aku kok kepengin jajal kasektene sampeyan. Apa isih kurang trimo sampeyan? Sik. Mak ngono bener kowe. Lha niku Bener kowe, salah kowe. Pripun? Nyampe nyalahke kula. Gosek. Kowe iki ngrumangsani wong Pejajaran. Nggih, kula Pejajaran. Monggo yo, Nggih. Mane angkran iki masuk ing Gunung Ceremai uga kepengin ngubahke kraton Pejajaran. Ora hidup boten ngajeni kali kula. Sik to. Sabar to. Suruh aku Deli. Rasane. Teges. boten usah kakean bicara. Ora sagene.
sampeyan guru. Tak ajene ning nyatane ora padha karo tembuke. Mula tanpa guna aku dadi muridmu. Loh, sampai masuk tak? Pulau ya, perkara kuwi gampang. apa dia nang pulau ya? Nek ana mutune maneh anggeran, Sabar. kowe ora durung ngerti seratine. Menungso kuwi duwe serati dhewe. Nek mboten sampai nadangi pulau ya. Sabar. Iki padha karep antarane kowe lan maneh anggeran. Lah dirungokke. Mergo bocah kae konyol. Ngono ngerti dlundunge. Kowe gono, iki ana syarate. Syaratnya napa? Ipe. Kula. Ripe. Iya kan ripe. Lho. Iki basa kula, ripe kali panangkeran. Sing tak karepe ora tak kon laden meneh ngerti ora. Nyatane Wong lanang kuwi nak dirimuk wong wedok. Bakarano. Nah. Iki mung srana. Mong ripe kandi miring. Iki mung srana. tenan ae. Ya, Ngecok-ngecok. itu tene mung tutuk gelar lahir. Nganti ku seneng tenan kalau manek angkeran. Gorok. Aja kuwatir. Aja kuwatir. Ojo kuwatir lho. Ngerti manek angkeran lirak-lirik mripat. Ora melirak-lirik iki pancen kira. Upama ngono kok tak golek wong wedok keben. Ngawur sampeyan niku. Plane yo titeni, kowe tak perintah ripe mung tata gelar mung putih njupuk ating mangke kudu manunggal dadi si. Perkawis niku kula sagu Koko. Ripe kali maneh angran kula sagui. Ya. Kula mboten kabotan. Nyendal. Janji lho. Kowe milot nek nganti kepilot, Milot aja nganti kepilut. Yen kepilut, tak dupak sikil loro. iso kowe dupak aku sikil loro. Ayo bareng. Ledak kowe. Kok Iya. pengaten kepan mrene ripe dumateng maneh angran. Tak pasake kowe mari anggeran. Iya. Tadi. Iya ya. Kula tetep ora kepenak atine kula. Nek nganti kula diapusi kurang sita cilok. Badhe kula ulangi. Ulati ya. Sepuluh ora gampang. Lu syarat kelakon aku mateni wong pejajaran. Ning malah apa yang gunung cermin nopo wong pejajaran. Adek. Maneh angran. Siapa? Ngopo kok? Hah? Siapa? Tepung ki. Aku tirak sinta. Josué. Iya. Lho tepungan wae kok dadak moh suwe lho ya. Arep ni bukso nglakuku no parigawe. Maneh angran. Apa kowe ora trimo? Ora. Ora terima perkara apa coba. Maneh angran. Pancen aku susul kawan kowe pancen ana wigati mriki kanggo kowe. Wigatine apa Josué? Maneh angran. Aku mung kepengin manunggal sawiji kawan kowe. Manunggal. Ya. Senajan to aku garwa ana ing pejajaran. Ning aku tresno marang garwaku. Ngertenono kowe. Saiki aku wis rada. Wis rondo. Jadi lek wis kowe rondo arep dikapakke. Maneh angran. Yen kowe gelem nyawiji kelawan aku bareng-bareng rubuhke ing pejajaran. Mengko aku bakal swita kelawan kowe. Aku ora mbutuhke sabiyantumu. Aku iso dhewe rubuhke pejajaran. Ning yen kowe tambah aku malah tambah kekuatan. Tambah kekuatan, tambah bojo. Piye? Ora ana tinane wong wadon maju peperangan ku menang. Malah ngribet-ngribeti.
kula wis aja ganggu gawe aku. Tak rampungke dhewe perkaraku. Aku arep golek wong pejajaran. Ora usah kesusu. Perkara ngrubuke pejajaran engko aku go tanggung jawab maneh angeran. Kurang apane ya? Maneh angeran. Wis tau. Aku kepengin pasrah Jiwaraga sautuhe kawan kuwi. Waton ngrubuke pejajaran bareng-bareng. Dina iki aku ora nanggapi perkara tresna. Dina iki aku mung kepengin golek Sri Paduka Maharaja. Tak longgo waduke. Jalaran aku ora trimo patine wong tuwa. Ora usah ngono maneh angeran. Perkara maleske patine wong tuaku kuwi gampang. Gampang. Mengko aku lan kowe saguyub dadi sawiji manunggal sawiji maneh angeran. Wis to, aja maksa rasaku. Aku dhewe wis iso tumindak. Aku ora butuh sabiyantumu. Mula kowe bali ing Gunung Cermai, aku tak golek wong pejajaran kae jen. Ora usah kaya ngono, ya. Maneh angeran. Aku kepengin pasrah Jiwaraga sautuhe kawan kowe. Kurang apane coba? Aku percaya yen kowe ayu. Sapa to wong sing ora gelem kelawan kowe? Lho jelas. Ning aku ora bisa nampa katresnanmu. Tak kandhani. Kowe golek bodi niki angel. Iki jenenge bodi lontong. Sing tegese Bodi lontong kuwi ya to. Cah cilik doyan. Wong nom ndamas. Apa meneh wong tuwa glimek. ning aku ora butuh lontong. Rak urung. Dipangan awan ya. Cekelem. Ora usah gagas. Ora maidu. Ora maidu. Apa? Ning alas ki akeh kethek. Lho kethek. Kuwi pakane kethek. Munyuk. Iya, rasa digagas. Tak kira wong pejajaran. Iya ora aja patir. Kae jenenge munyuk. Ora usah direwes. Tak tak bajutke. Lontong kuwi dipangan awan. Kok stres? Apa? Kae munyuk stres. Nyok stres. Iya. Loro anake baru bojone. Tak bajutke. Lontong kuwi dipangan awan enak. Dipangan sore ya inu. Apa meneh bengi tak kandhane pek jus. Anggere ora mampu ae. Aja ngrimuk kelawan aku. Rayuan gombal. Seto. Lho, munyuk kok iso ngomong? Dian, Munyuk kok iso omong kaya menungso ki munyuk apa? Nyok matamu. rasa kurang ajar. Mana kan? Wis. Sing tak jaluk aja ngreridul aku. Kowe bali Gunung Cermai. Aku moh nampa katresnan. Aku ora bakal bali. Mergo aku tresno kawan kowe bali anggo. Wis to, tambah nono aku. Aku yo ayu. Kurang apane coba? Gandhes luwes merawati. Ora bisa nampa. Ngapurane. Mane angeran. Taman Jiwaragaku sautuhe mengko ngrubuhke pejajaran bareng-bareng. Aku iso ijen ngrubuhke pejajaran. Ya rasa ngono. Kok baguse kaya ngene. Wah, sedepe. Wong kowe tak Kono bareng ki apa iki? Ajane gelem ora rasa gandrung. Bras-bras ngono ae. wong wedok kok ngetek iki kepiye? Kok ibu apa yang ngopo aku tetep ora bisa. Rasa.
Aku tetep emoh. Perkosa. Sinto, iki wong wedok kepiye to? Kok arep mrawoso wong lanang? Ada iki wong lanang mrawoso wong wadon. Saiki tak gawe lumrah. Wong wadon merkosa wong lanang. Piye? Ora merkosa ora kumanan. Sapa manis kaya sira. Mantep lan madhep ngrubuhke ing Pejajaran maneh angger. Yen kelakon Pejajaran rubuh, aku gantine ratu, kowe garwa Prameswari. Aja kuwatir. Kowe dadi ratu, aku garwa Prameswari. Kuwi tenan. Cocok ya. Yen ngono saiki ya aku bakal nyawiji kelawan kowe lan gelem dadi katresnan. Kaya ngono. Maneh angran. Yo, saiki Budidaya. Yo bebarengan goleki wong Pejajaran. Yen sawetara, kepiye? Sawetara aku tak golek sisik melik. Golek keringkane ana ing Pejajaran.
Kowe aja lali ngumpukke nom-noman supaya dicak perang besok pejajaran. Aja kuwatir mari Angrang. Kaya ngono. Yen kon ndang tindak iki aku sungkusul saka mburimu. Aku njaluk pipimu sisih kiwa oleh kowe. Hah? Pipi sisih kiwa? Jarene kowe tresno, Mari Angrang. Apa meneh kok mung sisih kiwa? Lho karo tengen tambah tengen ora apa-apa. Tambah tengen ora apa-apa. Ora apa-apa. Tambah irung ora apa-apa. batuk Ora apa-apa. kabeh mbok ulung yen ngono aku cuma pamit. Aduh. Lho, sek. Biasane iki gawane sono. Iki lek gaweane sono to iki. Iya kancane mesti. Ya wis. Kancane sono. Ganti yo. Yen ngono ganti yo. Yen ngono aku sabeton aku cuma pamit yo. Baranganku kok dipecat. Kaya hati-hati mari. Jinabat ping 7 kowe. Iya. Lho ngopo kok dadak jinabat? Anjen Apa? anjen mentolo. Anjen apa? Lho duwe bojo barek enak isih mentolo. Ngendikane boko mau piye? Kon duwe bojo luwih kuwi 7 lho iki lagi loro. Dadi ngono. Apa sing dadi ngendikane bapak to gemi? Ya wis ora apa-apa. Nek anjen karepmu ngono, padha ae. Ana sing luwih lemu luwih gedhi. Dadi kowe golek sing luwih lemu. Lemu gedhi semok. Alah, pirung-pirung. Piro-piro ning ndi? Ora suye pirang-pirang. Kulino iki kulino. Modalku tak gowo. Apa? Mas picis aja brono. Lah apa kuwi? Ayo mas-masan saka kasino paten. Rumah saku kuwi kerdus bayane cono kuwi. Ora iso. Ganti yo. Kowe anjen wong wedok sing larang atine wong lanang. Kandi miring. Perkara kuwi aja kuwatir. Dunga-dungano. Duwe makeh. Amin matur nuwun. Ya sampe utangi. Kandi miring. Apa? Aku kuwi rak mung rayu. Rayu apa? Salejo. Diabungi ngono. Lakune kok. Ora kena. Ora kena matamu lho. Mas aku picek apa piye? Lho, Kowe tak tinggi kok isor wit. kandi Aja meneh mung sisih angeran. Mbok tenol lah. Lho kena ya krungu. Masa budek aku. Kandi miring. Aku rak mung etok. Lahirku ngono kuwi. Etok-etok nek ora ngomong. Ora roh aku mbok tenol. Lho. Iya. Ora. Kandi miring wong bagus. Katresnanku sing ganteng dhewe. Iya, wong kowe katresnanku. Pepujaning atiku kandi miring. Ora ana liya bagus mung kejaba kowe. Enak. Iya. Sumpah. Ngono aku ya percaya. Lho. Tak kandhang aku mau meledo atine kandi maning angkerang. Ora tenanan. Ning ora tenanan. Sak wit pucuking rambut. Nganti mengisor tekan pucuking Jempolan sikil. Tak pasrahke kawan kowe. kanggo aku. Iya. Ora liyane. Ora entekke nyo. Ngene ya percaya aku. Nggih. Kira cinta. Nek pancen koyo ngono aku percaya. Sing wigati pejajaran kudu ndak kerupuk. Bener, ya kuwi sing tak janji. Ayo, dadi tindakan. Ayo. Ora cinta.